Yo, Wonogiri bergoyang Skor mulya. Wonogiri bergoyang dek. Sinarengan Semar mulya. Tirta Moyo. Demi unger. Matur nuwun. Aduh. Sarjen dadi sawah. Waduk gajah mungkur Wonogiri. Waduk gajah mungkur pancen katon asri. Saya dina minggu yen ampase padha numpak prau. Sayane atiku yen nyawang ora krasa jebol wayahe wis sore. Wonogiri. Ingsul saya tambah merati. rodok kuru
Nggih, Kang Mas, alhamdulillah. Nggih, monggo pasukan. Yo. Semar Mulyo. Monggo tasik agam keluarga besar Wonogiri. Sur, Mbak Tuti tak pinjem ya Mbak Tuti. Yo yo yo. Sawindu sowe lawasen kowe lunga pamit karo aku adoh wong ayu papojanku ati susah mong kangen sliramu Beda ya karepmu, ora beda ya karepmu. Rat bisa turu wayanganmu nariku hatiku. Iya. Rina wangi ati-atin aku kangen nunggu kowe bali rasa kangen rapi semari among sira kang bisa nyawiji Cecolo atau pengumuman Bapak Izin. Ibu tamu undangan semuanya yang memiliki mobil Avanza dengan nomor polisi B19 piro mau masuk B19 tok Avanza itu kayak KB Hah? B19 mohon digeser sampun oh alah bose GE ya terus Dek karo salaman karo para tamu Izin. Iki selak asar iki lho. ora salaman sing iki Mbah Putri sing saka Wonogiri Niki nggih saking Wonogiri niki. Nggih. Oh, nggih. Tirtamaya apa? Oh, Tirtamaya. Ya lho, pasukanmu lho, Kak. Nggih. Ya Allah. Niki Wonogiri sedanten niki. Oh, niki langsung saking Wonogiri. Walah, dugi kapan mriki niki? Ayo dilebokke, Dik. Oh, Wonogiri. Monggo. Monggo Ibu Dik. Izin monggo. Tasik kagem keluarga besar Wonogiri. Laican yen ra kerja ora jajan cos AET masuk Sawindu sowe lawase kowe lunga pamit karo aku adoh wong ayu papojanku ati susah emong kangen sliramu ya karepku Awak
Rena wengi tak ati-ati aku kangen nonggo kowe bali yo karepku rasa kangen rapi semari amung sira kang bisa nambani Gimana, ada info lagi? ora ana. Ora ini. Ese wis teko. Alhamdulillah. Oke, baik. Entekno ya. Aja sama Inji matur sembah nuwun Mbak Bogel pripun iki Mbak Bogel? Sak jose wae. Duh wong ayu. Suwi Mas, suwi, Pas ora? suwi. Oh alah. Cekak Duh aos ya. wong ayu. Pepujane ati. Kaya ngene wong nandang asmara pripun Pak Haji? Pak Sardi. Pak Sardi, pripun Pak Sardi? Apa ya mung aku dhewe duh dewa jebul ciku ape tak kira Jawa Tagung welang sono mring mami Yen cedak 100.000. motor duwitan penyanyi aja sak ngono kuwi Ora lek beda ta cakepane. alah tak kira lho Mas. ampun dikatene Pak Haji Iya. seniman kaya aku nyambut gawe sih Oh lho, uring-uringan ae ngomong. besok kapan tekan jejer 100 lan wong ayu Mas, mbok nek gandrung ki yo dipandeng to akune ki lho Mas. Wong kok malah nyingkuri. Epa, diajeng Epa. Epa. Mas, matane. Epa ning kene jebule. Aku ning kene lho Mas. Wong wis tuwak ki aja nganu sok-sok ngono kuwi. Pomone ronakodo. Diajeng Epa. Aku kumbang. Pun kakang dadi kembange. Ora tonge Mas. Umpamane ronakodo tanpa prau sasat darat den pepetri niki bawa plese pijet Iya. Nidam sari as moro pun telas Pak. Oke yo Lebokne Mas. ya buka solo Dek Umpama
sen lintange luku semono janji prasetyo ning ati tansaku mandeleng netra rinoso karo sora saning driya Spesial ke Baji, Wonogiri bergoyang. Pak Sardi. Pak Sardi ngersake napa Pak Sardi? Banyu langit, oh nggih. Lagune Pak Sardi Banyu Langit, Mas. Anu Pak Sardi gaul kok. Lah iya. Bos gak anu, Bos Sardi iki beda karo Pak Ci senengane klasik. Lah nggih. Ya toh? Nek Bos Sardi iki senengane sing rada gaul-gaul kuwi. Lah iya. Ayo Mas. Mas. Dipinangkani nggih, ajeng telas riyen nggih. Nggih. Kowe Pak aku gitu. Kowe Mas. Lho kok sak. Bolak-balik tek aku. Oh iya, Deng. Nalikane roeng dalu atiku lam-laman sira ayu mati-mati ora bakal lali
Ya Allah, kula namung guyon Pak Haji jenengane kuwi. Lah Pak Haji lah ya to. Miss Universe. Monggo matur nuwun. Nangis sajroning atiku nalika setiaku Ngapunten nggih Bu nggih. apa sliramu ora rasa aku kudu sangat karo sapa tak suwuni lan weri tahun nono windono no tak teti ing pucuk ing tresno balong nangka bebasane mong katon sliramu wae. di absen puput Di absen Mbak Puput monggo. dari depan Iki bos kemo sing duwe cilengsi. Ya. Pak Kemo hae Pak Kemo Mau nembe ngunderke. Ngunderke bis. Mangga. Ojo lali absen Tenggo lho. ya. Wae keluarga besar cilengsi Ojo ini nang nasi sing digawe ana rame. sing kelewat. Siji kono siji kene. Mangga. Sijine kono siji kene ni. Nang endi nang endi? Pak Pardi ya Oh di ya. kene. Kono ku ya Kowe cilengsi. tengah-tengah we. Oke. Ojo lali pawalengku. Buka mana lepas janji-janjimu. Aku kang sabiasa tak enteni nganti saenengmu. Sini Pak. Nangis sajroning atiku. Nalika sliramu Kula nuwun salaman apa sik. sliramu ora krasa aku kudu Pijak. sapa Iya. sapa yuk mangga Tak suwuni lan meri. Awek Mas e. Kamu Gusti. monggo keluarga besar Cilengsi. Monggo monggo monggo. Carane kecil. Kau nono
mbok dekemi wae. Ae Pak Kemo. Terus. Aduh, cantik terima kasih. Terus. Yo kayak pas Nah, kene kayak mangku wes. purel lagi dah. Tekan kene kayak mangku purel. Pak Saro karo kowe Mas. Kasmaran. Ayo. Oke. Nyuwun. Ojo lali. Terima kasih. Paweneku. Aku mau. Terima kasih. Aku kang satya satu. Tak antene kanthi saelingmu. Matur nuwun. Ye matur sembah nuwun. Bos. Gendong kemana-mana. Wong bagus dadi lagu. Goda ati. Cair anjay. Yang belum cair. Kene, tukeran sebelah kene. Mbak, iya. Sabda pandita Bos Marti yo.
apa piye to, Bos? Kok koyoke kok sibuk? Apa lagi JP, Bos? Betul. Oh iya, ini pemberitahuan untuk mobil Avanza bernomor Z1070. Mohon untuk Untung ra 77. punya ya. Wong digeser ping 6 wisan. Ayo sayang. Sabdo ya. Sabda panita Terima kasih banyak sayangku. Punya lagu lagi deh. Lagunya apa lagi? Kata GLC Grand Lake City. Ayo tang digayongke Semar Mulya campur sarine Pak Wasimin pimpinane di GLMCT. रब दिखता मैं यारा मैं क्या करो तुझ में रब दिखता है यारा मैं क्या करो Sawan damai sawan kawahina temani tari sore Ngartaret lubake awake nglocok kabeh mano cilik gaya bokong cilik gaya mano cilik gaya bokong cilik gaya mano cilik gaya bokong cilik gaya bokong Eva kabeh godang gadu bokong Eva spesial kagem Bos Sukro. Terima kasih sayang. Asik. Spesial Bos Sukro. Abang ijo ning prapatan ya deyo putih ning kuburan ya deyo abang-abang rakotanan ya deyo kuwi jenenge rambutan undal gandul rakotangan ya deyo gandul warna-warna ya deyo jambu iki gandul panceni ya mas ya ana nerang ana jenengan ngersake lagu lawas Makasih sayangku. bocahnya pinter men ya Iya, kok bareng cilik aku lanang lho, lho Mas. 2000 Lah ya, bareng cah wedok iketan ya cilik luwo lho Mas. Lah ya to. Gak apa-apa. Calone CEO iki. anak cerdas ngene iki Heeh. Ya. gondal gandul ana kuping ayo deyo kuwi muni gondal gandul sing mbagawa ya deyo spesial yang punya
Yoniyo Aku wijenane satopan putih-putih ning kuburan Yoniyo abang-abang rak sarungan Yoniyo Undal kandul ras sarungan Yoniyo warna-warna Yoniyo cambuk apa nangka apa to gara-gara ngeslot malah bingung aku malah Rasa ngeslot mas. aku yuk gara-gara slot lho entekan malah terus kayak Pak Sukro ya Terus iki karek keren dhewe lho mas lagi entekno. piro iki dek benen ning kono perang yuta lho Yo sabar sik to. Iki ki lagi nembe sak lagu. Ayo lebone. kotal kandul ana kuping Yoniyo Aku wingono kotal kandul sing gawa Yoniyo